tajamnya pedang ini sungguh sakit setajam lidah. Lengak mau min. Duh, kowe bet. Piye? Tes gawe pedang. Tes tak jajali. Kok landep main, landep pisan. Orang meleot main ge. Lah gue nyung critane iki nyung arep kepengin gawe pandai besi nang kene kon urung anak. Iya bener min, kayak gue baik. Wano apa-apa bisa. Iya. Mung siji sing esih kowe ora bisa. Apa? Bulet bojo maning nyong. Degil mulo. Guru bisa kowe, ya mbok. Pengen tak iris ilatmu. Ya aja lo, wis medeni temen. Soal bojo kuwi anu gampang gak diniate. Siki urung ngulur apa-apa. Oh, mbok jare apa oli engko? Oli wis tua, ora apa-apa. Teng siki wis tuwa bisa uli bocah SMP tempe tamat wingi. Oh iya. Jos, Mbok. Jos, Pak. Nah, ilmune nu kan endi ya, Min ya? Ya, ilmune apa sih ngora? Semar mesem, suakan semar, semar mendem kuwi iku. Walah. Dadi dhewe gari berusaha bae. Iya bener. Sing jelas nyong ya arep tak niati gawe pandai besi. Kok kowe jadi tukang gebuk besinya gelem apa? Gebuk besi kepriwe? Ya nganggo bodem iki dagdik-dagdik. Oh. Menyong sine kelih ya. Iya. Asal ana hasil ora apa-apa. Ya ana hasil engko tak bayar sedina 15.000. 15.000? Iya. Kerjane keringetan. Lah nyong kerjane keringetan ora keringetan iki. Ya ora 15.000. Ya Bok. Beneran mantu ayane pas banget. Ya Bok, loro kae. Wong loro. Manusia tambah istri. Terus tambah isi kebuin, be. Ya, kok ambil pucuk? Ya, bener-bener, bu. Ya, bu. Tak kalah, nek. Ya, kare. Gaman, nek, ya, kare. Ya, gue ngurur waktu, ya, tandang pole, nuk. Tak, buat kan diri, wong lorong, ya, kare. Gara-gara pucuknya pada dungu, ya, kare. Pulangnya pada orang gelam. Pulangnya di buda, ya, kare, ya, kare, bu. Udah. Kamu, lek, ngomongin dewek, kok. Iya, ketuanya ngomongin dewek, ya. Iya, masalahnya dewek kan sama-sama mamadu, sama-sama duda. Terus kepriye iki? Samurai bawah. Yo jare kowe wani ngomong apa ora? Hah? Oh, ngapa kowe mlibir? Ngomongi nyong ya. Ngomongi kepriye? Tombok ngloro. Manusia tanpa istri. Hah? Manusia tanpa istri, oh bahagia lemu ge, susunnya bemo bahagia kopi mau kayak gue, cara sengir mau kayak kentir hehehe. Yo manusia kopi gue pancen manusia tanpa istri.